Riyaya meneh wis teko. Dereng duwe apa-apa. Terus iki ya apa? Ya golek duit ya apa wae. Golek duit nang ndi semi meneh lho wis riyaya. Ya dodol apa-apa kono apa penting oleh duit. Dodol apa semi ngene iki ya. Oh sik. Ya apa lek aku dodol mas-masamu mi? Mas-masan sing ngene melor ora goblok kok mas-masan. Iki lho delon ana apa ora? Walah, loh maksudku masih ngiki lho mi. Biyo, dapurane koyo ngono sapa sing ate doyan. Tinggal tete pitik langsung mendem apa maneh diuntal wong. Jadi gagak sami direyang tok ae lho. Oh, aku duwe ide, Pak. Ya apa sampean lek macak dadi wong ngemis lek mlakune ngene. Oh, ngawur ae. Kok. Salah keturutan tenan malah blaen aku. Ya pakmu penak. Golek meneh. Aku salah mati nges lak ana awakmu. Wis salah ae disyukuri. Yo, engko lek arek cilik lenter, garek ngomong, syukur gak disangoni. Ngono yo. Lah iya ya. Ya apa carane oleh duit cepet ya? Oh, sik. Awakmu duit 50 ta, Mi? Tak gede tombok nomor. Ora usah. Poso atine cek bersih kok melati maksiat. Mama iku lho, anggur ndang riji kono, jogan-jogane nang dipel. Juga ngemai kok kon ngepel. Iya cek bodo pendut kabeh aku. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tak krasa moro-moro lah kok riyaya. Ini kaya sik kosong. Dapat moro-moro riyaya meneh. Gak krasa ya apa kene bendina ngempet kok gak krasa. Riyo ndang salin-salin ngono lho, Pak. Mosok pakaian mek situ iku tok sing digawe. Pakaian sing dineh sih. Wong pakaian ronglang sih kok pakaian sing dine. Sampeyan iku ya apa sih? Iya, gombale serba sing ate kok kon nyoro kali Pak. Iki kok kon gawe aku. Kadung senengane iku tok ae. Diumbaket setengah garing wis digawe meneh. Ndang salin kono lho, Pak. Lah ono daya cek gak isini-sini ae. Ya gak apa-apa Cami. Cek ketok malah melas kok. Apa roh ngombe wong melaku disangoni. Ya cabut kenang-kenang kita tambah tuku jajat. Lumayan Ami. Nah sekarang nang aku lho. Kok selem dhewe entek kok get tuku rokok salah-salah. Walah, apa mau ya gelem ta tibake. Nek pakaian sing luwih melas meneh Mi kanggo aku Mi. Manut sampean gak kembali suci malah kembali edan.